Thank you.
Rahayu, rahayu, ingkang sami binanggih rubido kalis nir ing sambi kolong. Rinenggo saguhi kahormatan ingkang tanpa upami para rawuh kakung Sumawana putri. Ing ngriki saking paguyuban Sandi Woro Kethoprak Wahyu Manggala. Maturaken sugeng dalu, sugeng rawuh, sugeng pinarak saha sugeng samudayanipun. Ngaturi pirsa dumateng para pamriksa sedaya. Bilih keluarga ageng Sandi Woro Kethoprak Wahyu Manggala. Dipun pangarsani panjenenganipun Bapak Mogul mijil saking Dusun Tanjung Sari, Kecamatan Jagenan, Kabupaten Pati, Bumi Minatani. Alamat kantor sekretariatipun keluarga ageng Sandi Woro Kethoprak Wahyu Manggala wonten ing Sleko Jagenan Pati. Bileng dalu menika cunduk kalian pamundhutipun Bapak ingkang kagungan kersa saha pasarujukanipun Dewan Dalan keluarga ageng Sandi Woro Kethoprak Wahyu Manggala badhe ngaturaken cariyos utawi lampahan rebutan pusaka Bandira Tunggul Wulung utawi Raden Wijaya Kratu. Kula ambali sepisan malih kagem cariyos ing dalu menika rebutan pusaka Bandira Tunggul Wulung utawi Raden Wijaya Kratu. Saderengipun panjenengan mirsani cariyos ing dalu menika perlu kita ngaturaken paraga utawi seniman seniwati ingkang badhe ngayahi jejibahan ing dalu menika. Dewan Sutradara kabetayaken Roko Mas Bagus Sujito, dalang utawi Pandapuk kabetayaken Bapak Dian Karyono, asisten sutradara kabetayaken Roko Mas Jude Prakusuh. Ewon dini pangpra kapitayaken sederek Suhardi. Pranoto Kelir dipun pandegani sederek Sukaryanto. Teknis utawi dekorasi kapitayaken sederek Sutarto. Pranoto Lampung kapitayaken sederek Joni Noto Projo. Pangrenggo Busono kapitayaken Bapak Soekarno. Binarung swantening gungsa kemah dularas dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Sesepuh karawitan kapitayaken Bapak Karso Hadi Saputra. Pranoto Gending kapitayaken sederek Hadi Prayitno. Pangliing Swarawati utawi sinden kapitayaken Ibu Sri Murti Ningsih. Wiraswara kapitayaken Adimas Bagus Edi Mahisa. Musik campur sari, musik campur sari kapitayaken sederek Ari Wibowo, Roko Mas Edi Watono, Sari Mas Muhammad Jai Nuri. Luar gua geng Sandi Woro Kethoprak Wahyu Manggala
makaryo sesarengan kalian sound system Badrus Audio. Tungkap pandhapuk ing cariyos ing dalu menika jejerung wekaping sepisan agambaraken wontening taman Kepatihan Kediri. Patih Kebu Mundaran dipun tindakaken sedherek ambek Wahono. Senopati Segoro Winokan dipun tindakaken Roko Mas Jutik Prakusuk. Woro Kesting dipun tindakaken Mbak Ayu Wiwin Winarsih. Lembu Tirta dipun tindakaken Roko Mas Bagus Sucito. Pangeran Arda Raja dipun tindakaken Roko Mas Peguk Wijayanto. Ewon dini poro prajurit Kediri karena akan seniman-seniman bagus saking keluarga ageng Sandi Wurukrupra Wahyu Manggolo. Raden Wijaya dipun tindakaken Roko Mas Adi Nur Cahyo. Poro Laskar Singosari karena akan seniman-seniman saking keluarga ageng Sandi Wurukrupra Wahyu Manggolo. Kler candhaipun wonten ing Desa Kudadu. Buyut Kudadu dipun tindakaken Roko Mas Maiso Suseno. Roro Anggit dipun tindakaken Mbak Ayu Sri Poncowati. Kler salajengipun wonten ing Padhepokan Gunung Pandan. Bopor Sitejo Telu dipun tindakaken Bapak Mukti Wibowo. Rati Manjari dipun tindakaken Mbak Ayu Naneng Suseno. Kler salajengipun wonten ing Taman Sari Kediri. Sinuwun Prabu Jaya Katwang dipun tindakaken Bapak Dian Karyono. Putri Gayatri dipun tindakaken Mbak Ayu Pipit Puji Lestari. Ewon dene Mbak kapitayaken si manis Endra Mandarin alias Beliwuk Mania. Poro Magersari karemeken seniwati seniwati Ayu saking keluarga ageng Sandi Poro Kedoprak Wahyu Manggolo. Kler salajengipun wonten ing Kadipaten Sumenep. Adipati Arya Wiraraja dipun tindakaken Roko Mas Anom Suharyanto. Ronggo Lawe dipun tindakaken Roko Mas Sutik Widi Asmoro. Nambi dipun tindakaken Roko Mas Radik Wibakso. Duka panglipuring penggalih utawi dagelan Bapak Mogul, Bapak Sendur soho Adimas Rokim. Poro Sutresno Budoyo makaten kala wau rancaking cariyos ing dalu menika. Monggo samemirsani ngantos dumugi titik purnanipun cariyos lan monggo sesanti jaya jaya wijayanti. Sepisan merdiko merdiko selami alaminipun. Wahyu Manggolo, Wahyu Manggolo, Wahyu Manggolo. Joyo, joyo ing selaminyo duwun. Thank you.
menopo wonten kalepatan anggen kula ngayahi siji bahan saengga kula badhe nampi pidana saking rekanipun guru budi. Ora usah. Ora duweni luput utawa salah ngono ngayahi kewajiban ing dalem kamatan. Wis sadurunge siji pangapuramu wae nggon putusan. Abdi iki mau gawe kaget ing ati. Mung pedheke aku pengen nirungan karo kowe. Menapa wonten kawigatosan ing kemagepokan lan kula? Nene ya lembut. Ento tak sawang sliramu wis suwi banget. Nggon ngengero ning dalem kepatihan. Ning kok sepisa kae ra tau bali ana ing desa utawa ana ning omah. Opo iki ya ora kangen marang keluargamu? Saya-saya marang anak lan bojomu lho. Menawi perkawis kapan? Menika ugi anggadhahi raos kapang dhateng kulawarga. Ning wis semanten kathahing pakaryan ingkang parikedah kula rampungaken saengga kula ngiwakaken dhateng kabetaning kapribadin kula. Amit pancene kowe kangen karo keluargamu, kok bisa njaluk kalau jangan wektu kanggo cilik keluarga. Mboten kok Ndur Ayu. Jenjang kemawon menawi sampun wonten karampungan tertamtu kula badhe nyuwun wekdal. Sake anak lan bojomu lho ya kok tinggal ning suwi kon ngayahi kewajiban ning kutoro disipun. Anak bojomu. Anak bojo. Sumane ayu. Pangapuntenipun. Jatosipun kula menika tasih lega. Nyiring anggadhahi bojo napa malih anak. Yen to ngono katresnan utawa calon bojone ning desa. Wis kangen lho pirang-pirang taun kok tinggal lho wis pisan kae ra tau bali. Babar pisan kula ugi dereng anggadhahi katresnan dalaran. Sinten to? Pawestri ingkang badhe purun kalian kula. Kula menika namung bocah saking dusun. Kapura nyambut damel kula menika namung abdi wonten dalam kepatihan. Pirsa, ora usah dadak ngasuhke derajat supaya muni. Senajan kowe iki bocah sopan bisa. Sesuk rumah sakku nek dipadakne karo jalanan ngono kuwi ora sekira ana bedane kok. Ayo. Nami kesangeten yen sampean ngalembono dhateng kula kemari. Jane enten apa to kok? Ya mau pengen takon perkara kuwi. Oh, ngaten. Tenang durung duweni katresnan. Saestu dereng. Monggo ana ing dalem kepatihan iki ana bocah wadon sing jadi rasa seneng karo kula. Napa kalebet abdi Mbah Ceki menika? Ora Mbah Ceki. Ajeng sinten? Jane kowe iki krasa apa pancen rambok rasa ta lemu kerto? Walaupun tenipun babar pisan kula niki mboten ngertos. Napa malih? Bocah wadon iki sopen dinane iki mung tansah cedhak karo kuwi. Yen to kala mangsa kuwi lagi ae resik-resik ana ing sajroning dalem taman kabudayan. Sak salat tindak kanjuk sawet sawon. Kang Yesu lan guyu lho ngono kuwi lho kok ya ora ngerti kok malah ra rasa kok. Wis maning ayu. Sampun ngantos kusmane ayu menika saya mbingung dhateng ati kula. Monggo kemawon bloko mlai wonten pawestri menika sinten ingkang tresna kalih kula. Kewatu iki ora dosa kedah ing taman kabupaten. Tapi saking kabupaten. Malah wonten ing taman kabupaten iki. Sinten niku? Dak karo kuwi lho mboten to. Monggo ingkang caket menika namung panjenengan. Panjenengan aku sing dadi rasa tresna karo kula. Wis maling ayu karo kasih tresna kalih kula. Menapa mboten nami kelajut ngen panjenengan pangandika ingkang kesaken. Upami saestu kusumane ayu menika tresna kalih kula. Menapa sedaya menika sampun mawi pepitungan? Menapa sampun dipun penggalih? Sinten to Lembu Tirta? Kula menika namung abdi buruh kusumane ayu. Lembu Tirta aku ngerti yen to kene dalem taman kabupaten kemono mung jur aku kok ngerti yen to iki mung bocah saka desa. Yen to dipakake karo aku iki ora mesti kita ora ketemu nganti semene iki. Ora mawas tuku aning pundhut pangkat lan derajat kuwi. Ono kuwi sing tak rasakne lembut.
kanthi kula selair batin den panjenengan tresna kalih kula. Tak ruwangi kaya ngene iki sing mirang tembung tresna karo kowe. Sing durung percaya yen tangi tresna karo sliram buta lungguh menawi kanthi saestu panjenengan niku tresna lair batin kalih kula. Badhe kula tampi tresnanipun Ndoro Ayu. Kok tampi? Tenang wilu budhetno. Saestu. Ora mergo kanthi panguwasa kanggo tampa kadisan. Babar pisan mboten. Jalaran wiwit sepisanan kula engger wonten dalem kepatihan. Nggon sewu. Parang kula tak jagar rimaku. Ora apa-apa. Oh,
Kapal-kapal sini segera
sego tangane gribal upama ndumuk kowe iso krasa ngateni wong cah iki ning sing kudune ngene ora kesti kowe iki mikir sapa to Lembu Tirta. Lembu Tirta ngono gedibal 29 Lembu Tirta ngono bunuh ana ing dalem kepatihan iku mau senengi coba to sawane ana ngene kok milih ngono iki piye. Syukur nang kok tangga. Kok syukur niku dos pundi to Gusti Patih? Ya piye?
nopo sampean iki mboten menggalih sinten to Lembu Tirta? Lembu Tirta niku gedhi bal 29. Lembu Tirta niku buruh kamangka panjenengan menika tiyang ingkang angka kalih wonten ing kraton Kediri. Napa nggih badhe kelampah? Upamane klakon ling semangke. Ngene, Nduk. Aku kok lagi sepisan iki aku ngerti. Jane Lembu Tirta gandeng karo kowe. Iki wis suwe apa lagi bengi iki, Nduk? Sampun sak wetahus kok, Rumi. Sampun ora. Kira-kira pirang dino? Mun enten yen rong sasi. Loh, rong sasi. Rong sasi. Gandeng renteng karo anakmu. Nggih, Doro, saestu. Wis kok kapakno anakku. Aku kok ora percaya. Ampun nate kula gandeng. Gandeng, ampun nate kula janggut. Janggut. Konate kulambung iki wolan teng. Ora percaya. Nggih saestu. Ora percaya. Mponate kulambung. Kok nganti gelem putraku. Sampai ora gelem aku. Sampai nek boten percaya, sampunate kula gandeng ngeten. Sampunate kula janggut ngeten. Janggut sampunate kulambung. Lho. Boten namung sing pipi sisih tengen pipi iki wong ndaer nggih kulambung sisan. Mati aku. Lah napa? Sampunipun panjenengan menika ngertos Lembu Tirta ngambung Wara Kesti sajane sampean kok gumun. Lho mesti gumun dhewe nika ora isin. Dados sampean iki gumun. Gumun Lembu Tirta ngambung Wara Kesti sampean gumun. Gumun. Nah kula nggih boten gumun. Sebabe apa? Napa sebabipun kok kula boten gumun? Jalaran sing dadi bojone dhewe. Ya ambung-ambungan entek-entek noto. Ini. Pancen kowe aku nek tak penggak. Mula ing kene aku bakal nantu karo Lembu Tirta. To? Dawuh. Yen pancen kowe tresno karo anakku. Caramu piye? Tembungen ana kersane wong tuane. Tata cara teng desa kula nek enten bocah lanang kok seneng kalih bocah wadon, tentu dipun tembung kalih tiyang sepuh. Tembungen kowe. Niku dawuh. Ayo nduk. Dilo. Boropati. Nuwun palilah, nuwun pangestu. Mergi kula tresna kalih Wara Kesti kepareng mangdhawuhaken kula. Dilo, kulamu. Ini calon maratua wajib tak ingu nganti mati murat. Aja endok lakon tuger. Rotol gurune. Lembu Tirta kenapa Wara Kesti ora usah dipikir mergo Lembu Tirta iki bocah saka desa kok upama kelakon kowe dadi bojone Lembu Tirta kurung tan urung uripmu bakal rekoso iso-iso kowe dijak omah-omah ning isor tretek mergo Lembu Tirta gaweane iki mung buruk beda nek karo aku senopati Sagara Winutan senopati saka ing kraton Kediri ora ketang piwae pendak sasi nampa gaji pendak ulang nampa bayaran lho besok nak aku iki pikun bakal nampa pensiun kok apa-apa ke kraton dadi bojoku urung tan urung uripmu bakal kepenak uripmu bakal mulya mergo sinanding tumpukane bondo cai lho piye Paman Sagara Winutan Bila kula penggalih lalu sisa yang nanti kau penyusun. Hai, iyo. Ini nopo kau pulang ketuh nih kakak Lembu Tirta. Nih. Kau buat casok nanti sumpet dan gadai nopo-nopo. Nih. Kau bila nanti nopo kau pulang ini sakit kelamaan. Kesanggup layan sandingan kalan kuncinan. Sinau sorong saksi nopo. Senopati. Nanti nopo nopo sisa yang kakak tahan lo sakit. Kacung nopo. Nih. Gelem dadi bojoku kok tampa katresnanku iki yo biar ngono kok ngenteni rening kowe iki wis kandha blokone pengarepanku yen kok kowe iki nampa marang katresnanku mula aku kepengin sumpahmu kepiye buktine piye yen kowe tresno karo aku lha iki buktinipun kula purun ngoten kok iki mung kowe blok kok ora iso. Lah kersa panjenengan opo? Mergo mau Lembu Tirta tok ambung, pinangka tandha buktimu marang aku, saiki aku yo njaluk ampun. Ampun, Nduk.
Genar nyambung tak kuton. Nek nyambung pikiran tinjang nih sampun kelamaan kuwi didaupan kawan pencilingan to, Mama. Lah nyatane kowe durung resmi karo Lembu Tirta tak ambung. Ayo. Oh, ngaten. Lho iya. Nggih, pun nggih pun kula purun. Genar. Ngaten sarene kula niki prawan semenget lho nggih. Ya ya ya. Kula purun ngambung panjenengan mboten tinjang niki merem. Aku kudu merem. Nggih kula isin to. Lah upama aku telek kowe isin. Ngono, iya. Upamane aku melu nonton sampeyan iki to iki. Tiang sepoko mboten beta isin blas. Nanti mriko sampean ampun nyawang lho. Anak-anak nyambung calon anak iso. Sing banter, Cuk. Sing nyambung. Aku tak merem ta iki coba ambungen ya. Dengan kaping 3 panjenengan kula ambung lho iki, Pak. Ngono, ya aku tak merem. Pun. Wis. Tunggal. Kali. Sampai ana gembujeng lah nopo. Ya ngono iku sing tak karepake senajan to mripat ora ngerti. Nek aku krungu ngambunge anakku suarane mantep. Majos. Dados rumah sampean kula niku diambung kali wono kesenian sampean. Boten Gusti Pati. Kenang ngambung kula niku boten diambung kali ana sampean wono kesi. Ini iki apa diambung muni ora ngambung. Dados sampean boten percaya. Ya ora percaya. Nah sampean boten percaya sakniki praktek. Prakteke piye? Iki wong genah diambung kok sampean dados kula. Kula dados Para Kesti. Heh. Gitu. Nah. Iya. Aman. Lah ning kula niku bocah prawan sing sistem mengit. Iya iya iya. Purun ngambung sampean. Heh. Ning syaratnya sampean tidak merem. Syaratnya aku merem. Nggih, Pak. Yen pancen mung kaya ngono aku tak iya nduk kula itu kiping 3 nggih paman. Iya iya iya. Setunggal kali 3 apa? Nambung kok didoni. Lah kula mau nggih boten diambung nek kula nggih didoni oleh Para Kesti. Didoni? Nggih. Ora diambung. Boten diambung. Ora apa-apa idune wong ayu ku kaya pancen leres. Idune wong ayu kaya pop es rasa melon. Boten napa-napa. Ini perkara Para Kesti gampang. Tanggung jawab. Kewajibanmu. Sakit, bantu tunggu dulu. Nah, menawi ngaten bareng kula estu. Enggak, enggak.